Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Liqadai hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. La haula wa la quwwata illa billah, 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 la haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tu'ta bil wajibat wa nalu bi raghaib wa husnul khawatim wa istasal qamamu bi wajhil karim wa ala li wasam bi kulli lamatin wa nafazim bi anda kulli malum milak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tu'ta bil wajibat wa nalu bi raghaib wa husnul khawatim wa istasal qamamu bi wajhil karim wa ala li wasam bi kulli lamatin wa nafazim bi anda kulli malum milak. Allahumma salatan kamilan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil wajhatun al biraghaib wa husnul khatimah tasaqal gamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafazim min anti kulli malum milak. Allahumma salli salatan kamilan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil wajhatun al biraghaib wa husnul khatimah tasaqal gamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafazim min anti kulli malum milak. Allahumma salli salatan kamilan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil hawaji wa tunalu bi raghaib wa husnul khatimah istasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin min anti kulli malum milak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil hawaji wa tunalu bi raghaib wa husnul khatimah istasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin min anti kulli malum milak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa tanfariju bil qurab wa tuqta bil hawaiji wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa istasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi anta kulli malum bilak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa tanfariju bil qurab wa tuqta bil hawaiji wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa istasqal qamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin antai tukli malugal. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil hawaji wa tunalu bi raghaib wa husnul khawatim wa istasqal qamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi antai tukli malumilak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil qadwatan wa raju bil qurab wa tuqta bil hawaji wa tunalu bi raghaib wa husnul khawatim wa istasqal qamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi anta kulli mal mulyak.
Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allati tanhalu bil qadu wa tanfarju bil qurabu wa tuqtabil khawaij wa tunalu bi raghaibi wa husnul khawatimi wa yastasqal qamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi antati kulli ma'lumi lak al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan min hamda syakirin hamda yafina ma huwa kafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yamuli jalali wa jal karimati min sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la maradan la shafatahu wa la tainan illa qadaitahu wa la hajatan min hawajitin wal akhirati la qadaitaha wa la antina aw hajatin al wadal dawajada wa la sadiquna muhibbinil khairi aw sa'in lahu lana sarata wa antahu. Allahumma taqabbal wajhal wa absif thawaba ma qaranahu hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan ila ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi alihi wa sahbihi wa zazi wa urati wa ali badi wa la jami man tukira irfa lahum darajat wa tu'ib lahumul hasanat wa kafir anhum sayyiat wa dakhilhumul jannata mal abai wal jiddi wal jiddati wal ummat ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiyyi ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana walhum wa'akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wasalji wal barati wa naqihim minal khataaya kama yunqadhu abyadu minat nas wa abdilhum darun khairan min darihim wa zawjatan khairan min zawjatihim wa alan khairan min ahlihim wa adkhilhumul jannata mal abrar wa a'idhu min adzabil qabri wa fitnati wa min adzabin nar. Allahumma anzil fi qabrihim rahmatan wa diyaan wa nuran wal bahjata wa rayhana wa surura min yaumina hadza ila yaumil ba'thi wan nusur innaka malikun rabbun ghafur. Allahumma ja'alil qur'ana al-'azima fi qabrihim munisa wa fil qiyamati syafi'an wa fil khasri diyan wa dhillan wa dalila wa fil mizani rajiha wa la sirati nuran wa qa'idan wa nari sitran wal hijab wa fil jannati rafiqa. Allahumma ja'al qubrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qubrahum khufratan min khufari niran. Allahumma na'udzu bika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masyid dajjal. Allahumma bihaqil fatihatil mu'adhamati wa syabil masani an taftah lana bi kulli khair wa anta tafaddala 'alaina bi kulli khair wa anta ja'alna min ahlil khair wa anta 'amilana mu'amalataka fi ahlil khair wa anta faduna fi adyanina wa anfusina wa dhurriyyatina min kulli mihnatin wa fitnatin wa bu'sin wa dhair innaka waliyyun kulli khair wa mu'til kulli khair wa mutafaddil li kulli khair. Allahumma bihaqil fatihati wa syirril fatihati ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya man la ibadihi yaghfir wa yarham ya dafi'al bala ya Allah ya dafi'al bala ya rahman idfa'anil wala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar wa suyufal mukhtalifata wa suyufal mukhtalifata wa suyufal mukhtalifata wa syadaida wal mihan ma dhahara minha wa ma baton. Kagem sedaya duriyah majelis bismillah wasah ingkang sami rawuh wonten majelis menika dalu menika ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah
أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المثاني فهزار اليمن غرد واستضيئوا بجمال فقافي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يسوره العاد إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا
جد الحسين واهدنا نجا سبيله مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهه مرحبا مرحبا في جواري خير مقعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل موجد معنا يا الله ويد حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واهدنا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله
ببركة الهادي محمد يا الله وكريم الأرواح منا يا الله بلقاء خير الأنام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وبلغ المختار عنا يا الله بصلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu'alif al-kitab lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bil muftadin fil amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lajengaken syarat-syarat salat. Kalau wingi nika sampun napa masalah sesuci, masalah wudu, masalah najis, sakmenika syarat salat ingkang nomor 6. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu ayyakunal musallim musliman fala tasihu as-sholatu min kafirin wa tajibu ala muslimin wa murtadin la ala kafirin musalliti min fatajibu alaihi wujubu muqabalati fi biha fi dunya wa in wajabat alaihi wujubu iqabi bil akhirah. Sing nomor 6 syaratipun syarat salat sing nomor 6 nggih punika musolli tiyang sing salat niku tiyang ingkang muslim. Bilih menika tiyang sing boten muslim berarti kafir niku salatipun ora sah. Bagi kafir lho nggih. Benten melih mengke dumateng tiyang ingkang murtad. Di salat menika diwajibkan dumateng tiyang muslim kaliyan tiyang sing murtad. Tiyang kafir menika enten sing kafir asli. Kafir asli menika kafir sing musuhi wong Islam. Enten sing kafir dhimmi. Kafir dhimmi niku kafir sing boten musuhi wong Islam, sing rukun kalih wong Islam. Lajeng salat menika diwajibne dumateng napa ya? Diwajibne bagi tiyang Islam kados kula jenengan menika bentuk kewajiban luzum. Bentuk kewajiban luzum menika terus menerus. Artosipun wis mbuh kuwi awake dhewe keadaan lara utawa lara niku tasih tetep kewajiban salat. Mila menika nek wayah lara awake dhewe ra iso salat niku wajib ngodoni. Nah, niku ketentuan cara gampangane ngoten niku. Lajeng far'un lau aslamal kafiru asbata ala ma fa'alahu minal qurbil ladzi la tahtaju ila niyatin. Menawi wong kafir menika mlebet Islam, maka setiap ibadah sing boten butuhne niat sing pernah tiyang menika laksanakan nalika piyambake niku kafir, maka tetep masih kudu dikerjakan. Jadi cara gampangane ngeten.
enten ibadah niku sing butuh niat, enten sing boten butuh niat. Contohnya ngeten. Nek niat salat menika awake dhewe butuh nek kados sedekah, kados silaturahim niku lak mboten butuh niat. Pokoknya dilaksanakan ngoten mawon pun. Jadi syarat sing nomor 6, syarat sae salat niku kudu Islam. Nek murtad nalika mengke pun balik Islam kudu wajib medhoni niku wau. Lah sakniki tiyang Islam umpama sing ora nglakoni salat pripun ya dosa. Ya kudu wajib qada niki sing penting. Tur kula malam Sabtu pindah menika sing kepengker menika matur bilih tiyang muslim Islam niku nek umpama ora nglakoni salat niku lak kafir, termasuk salah satu saking kafir. Artosipun napa? Ngerti hukume salat niku wajib, tapi piyambake ora wajib niku utawa ngremehne. Lah niku saged dadosne tiyang menika kafir. Pokoke suwaras-arasen paribasan wong salat tok aras-arasen. Ya wis pun mau weneng mawon rasa omong-omong lah salat engko sik nek lah niku sing perkarane sing abot. Lajeng sing nomor 7 as-sabiu ayyakuna akilan fal majnunu wasabil ladzi lam yumayyiz la sholata 'alaiha wa la tasihu minhuma. Syarat-syarat sing nomor 7 nggih punika musolli utawa sing salat menika tiyang ingkang gadhahi akal, berakal. Artos itu wong gedhi. Fal majnun wasabil ladzi la yumayyizu la sholata 'alaiha. Dadi kados tiyang majnun wong edan utawi lare alit cah cilik niku sing dereng tamyiz niku mboten napa kenging khitab salat, kewajiban salat. Dadi lare alit sik urung tamyiz niku urung kenek kewajiban salat. Dan ini penting dumateng kula jenengan ingkang gadah lare alit. Jenenge bocah cilik niku sing penting dibelajari. Mboten dipeksa salat keranten ya dereng kenek kewajiban salat. Wong kadang niku ndak awake dhewe niku ndandani awake dhewe urusan salat niku ora barbar. Lah tiyang menika sing majnun, sing gila utawa lare alit niku kok melaksanakan salat otomatis salate menika nggih mboten sah. Keranten menapa tiyang sing edan bocah cilik sing dereng tamyiz niku sanes termasuk ahli ibadah. Sedangkan salat dhewe ingkang kula aturaken wonten inggil wau wali annas sholata ibadatun tahta julin niyatin fasartun niyatil islam wa tamyizu wa dhabitu tamyiz fit tifli ayyasiru bihaisu yaqula wahdahu wa yashrabu wahdahu wa yastanji wahdahu. Salat niku ibadah sing butuhne niat. Maka wonten jero niat niku yo wonten jero salat otomatis yo kudu niat. Tur yo Islam, tur yo tamyiz. Tamyiz niku iso bedakne. Batasan tamyiz niku napa? Batasan tamyiz niku cah cilik sing sekirane cah cilik niku saged maem dhewe, ngombe dhewe, istinja dhewe. Istinja niku sesuci dhewe. Rata-rata cah cilik niku lak sesuci dereng iso. Ya bener lek nguyuh kuwi ning jeding, tapi kadang cipratane najis lek ngoten niku. Niku termasuk wong sing berakal niku termasuk syarat sahipun salat. Jadi awake dhewe kok ngaku berakal tapi ra salat. Nah niku sing masalah. Jenenge wong akal niku salat.
Sing nomor 8 as-saminu antakuna almar'atu naqiyatan min haidi wan nafasi fal haidu fanufasa la yasihu sholatuha wala qada'aha 'alaiha. Syarat sing nomor 8 nggih punika sucine tiyang setri saking haid kalih nifas. Jadi wong setri sing haid sing nifas niku ora sah salatipun. Bagi keduanya wala qadha 'alaiha, boten wajib qadha nalika haid utawa nalika nifas. Lah sing angel niku lak ya urusan ngitung haid kalih nifas titan-titenan. Ba'da zawali man'in walau kana al-haidu wan nufasa'u fi zamanir riddati bi khilafi zamanil junun al-murtadu fayajibu qada'u sholati fihi. Benten melih napa niku napa kewajiban bagi tiyang haid kalih tiyang nifas niku ya malih ora salat. Cara meksa salat niku tetep salate mboten sah. Mboten wonten napa kewajiban qada bagi sing haid kalih sing nifas. Meskipun haite kalih nifase niku terjadi pada saat umpami tiyang menika keadaan murtad. Benten malih keduane terjadi pada saat kegiatan perempuan menika murtad. Maka apabila ia kembali masuk Islam, maka diwajibkan baginya mengqadha salat yang ia tinggalkan pada saat tersebut. Gampangane ngeten, tiyang setri niku haid nifas niku mboten sah salat, tur mboten wajib qadha. Tapi lek tiyang setri niku murtad, berarti piyambake wajib ngodoi salat selama piyambake niku murtad. Murtate 20 tahun ya wajib ngodoi 20 tahun. Jadi trai sengaja dipun pilah-pilah ngoten. Contoh malih tiyang edan niku lak mboten wajib qadha salat. Krana termasuk rukhsah. Tapi lek piyambake niku metu saking Islam berarti ya wajib qadha. Jadi yo mugi-mugi lak jenengan sak duriyah niku mboten enten sing nyelisi kalih agama Islam. Allahumma amin. Nggih murtad niku, murtad niku wis pun berat. Keronten napa niku njaga iman niku angele kan nggih ngoten niku. Kados peristiwa Isra Mi'raj niku. Kanjeng Nabi niku didudoi ceritane sinten niku sing tukang sisire, tukang jungkasine anake Fir'aun sinten jenenge? Siti Masitoh. Siti Masitoh niku lak tukang jungkasine anake Fir'aun. Lah Kanjeng Nabi niku nalika Isra Mi'raj didudoi peristiwa niku Siti Masitoh. Nalika Siti Masitoh niku jungkasi yogane Fir'aun niku jungkase lak ceblok. Lah dilalah pas ceblok niku Siti Masitoh niku nyebut asmanipun Gusti Allah. Lah kuwi krungu anake. Weh, kowe duwe sesembahan selaine bapakku. Iya, aku duwe Gustiku Gusti Allah. Niku dilaporne teng Raja Fir'aun. Akhire Raja Fir'aun lak ngamuk. Kowe duwe sesembahan selaine aku nggih. Kula duwe Gusti sing jenenge Gusti Allah. Akhirnya anak bojone Siti Masitoh kerajaan. Sak Masitoh dikelompokne dadi siji dengan tujuan nopo diancam. Kowe luwih keluargamu apa aku. Akhirnya tiga-tigane ini menika dipateni digodhog ning jero banyu, enten sing ngomong digodhog jero banyu, enten sing dipenggal. Niku ternyata Siti Masitoh tetap mempertahankan keimanannya bilih nek Gustiku nggih punika Gusti Allah.
Akhirnya Siti Masitoh termasuk ahli jannah. Niku lek umpama jaman saiki enten ngoten niku. Kowe pilih anakmu sing tak godhog banyu apa kowe nyembah aku. Kira-kira ya bingung wae. Pilih sinten? Niku keimanane tiyang riyin. Dereng sahabat Bilal niku lak dodone ditumpuki watu sing watune gedine samonten niku diancam kowe ngakoni Muhammad apa niku sik tetep ngakoni Kanjeng Nabi utusane Gusti Allah, Allah pangeranku. Niku tiyang riyin, nek sakniki niku keimanan niku jan setipis tisu. Mboten sah masalah keimanan teng Gusti Allah. Teng urusan ibadah nih, salat, gampangane ngoten. Si kedap malih urusan poso. Poso sedina, 2 dina, 3 dina, 4, 5 dina aman. Poso 6 dina pun info esteh. Niku termasuk keimanan. Enten. Wong itu kadang wis nuyat wis aku pokoknya poso tahun iki ora bakal mukel ngentuk genti kancane es nggone Pak Tony ready lah ya wis ngoten niku mempertahankan keimanan ki angele nggih ngoten niku mboten kula piyambak kathah tunggal. Lajeng pundi Mas napa niku syarat sing nomor niku nomor 8 syarat sing nomor 9 at-tasyu ayyata kita anna sholata al-mafruḍah allati yusolliha fardun yusabu fa'iluhu imtisalan wa yu'aqabu tarikuhu faman i'taqadaha ay sholatal mafruḍah sunnatan aw khala qalbuhu anil aqidataini ail fardhi was sunnah. Syarat salat sing nomor 9 menika musolli utawi tiyang sing salat niku meyakini kudu yakin bilih salat fardhu sing dilakoni menika salat fardu, salat sing diwajibni. Lah perkaris fardu ki napa to? Wajib niku napa to? Wajib niku yusabu fa'iluhu imtisalan wa yu'aqabu tarikuhu. Perkawis nek nalika dikerjakne niku angsal pahala, lek ditinggalne angsal siksa. Jadi kudu ngerti statusnya sholat niki sholat fardu nopo sholat sunnah. Niku termasuk syarat. Sholat iki fardu apa sunnah kan mesti nek kula jenengan niki pun ngertos. Nalika kok dibalik nalika kula jenengan menika napa meyakini sholat fardu sing kula jenengan laksanaan menika kok statuse niku teng ati kula jenengan iki perkawis sunnah. Lah niku wis otomatis mboten sah. Utawi ragu tentang sifat kefarduannya. Jane sholat iki wajib apa ora? Lah niku. Ragu tok niku pun mbak iso syarat sing nomor 9 niku mboten terlaksana. Jadi otomatis sholate musolli niku mboten sah. Walaupun musolli tiyang sing sholat niku statuse ami niku napa ya mboten sing boten termasuk wong sing sinau, wong sing ngerti pun kan gampangane ngoten. Ngeten.
Kul wangsuli syarate sing nomor songo syarate salat niku kudu ngerti iki fardu iki sunah. Utawi mboten angsal ragu bilih salat fardu sing ditindakne niku sunah. Contohnya salat maghrib. Salat maghrib menika jelas hukumnya fardu wajib dilaksanakan. Kok neng jero ati yo enten krentek wah iki sunah. Lah niku wis mboten kenging. Senajan tiyang sing ngoten niku tiyang sing ami. Tiyang sing ora ngerti. Lah piye ora ngerti kok tetep rasah nggih keranten menika syarat salat. Kewajibane wong sing ora ngerti menika kudu golek ngerti. Peh ora ngerti terus salat niku tetep sah ya mboten. Syarat salat. Dadi peh aku mangin tak kira lek salat maghrib ki sunah. Lah niku. Lah aku gak ngerti kok tetep tiyang sing status menika niku mboten sah. Lajeng al-asyiru al-layak takida ruknan min arkaniha. Sing nomor syarat salat sing nomor 10 menika musolli mboten meyakini satu rukun dari rukun-rukun salat sing songo jumlahe 18 napa 19 niku sebagai suatu kesunahan. Jadi rukun salat enten sing ngomong 17, 18, 19 monggo mawon niku sami, biasane tumakninah dipisah. Dan niku kok salah setunggali rukun dianggap bahwa niku kok termasuk kesunahan niku ya mboten sah. Jadi mulai niat takbiratul ihram sampai salam niku kudu ngerti. Sing sinten meyakini kalau rukun-rukun salat niku sebagai kefarduan atau atine niku mboten meyakini apapun. Ujuk-ujuk pokoknya wis ora yakin blas. Atine ya wis ora mikir ya ora meyakini. Pokoknya moro-moro Allahu Akbar. Niku malah sah. Dadi wis ora ngrubris bilih salat maghrib iki fardu apa sunah niku malah ora mikir. Lah niku malah mboten. Niku malah sing sah. Kadang niku lah kok enten ngoten niku nggih, kananten kula piyambak contone kula piyambak. Niku pernah salah paham masalah rukun. Padahal rukun niku wajib lah kula anggap niku sunah. Lah ngoten niku. Karuan pokoke wayah salat nggih salat, biasane salat maghrib ku ya mesti fardu pun karon Allah Akbar malah dadi. Lah biasane sing marakne mamang niku ya was-was ngoten niku. Makanya sholat niku yo angel-angel penak nih ngoten niku, Pak. Kuak kadang niku sholat pengen ngerasakne nikmat. Kadang malah bledru. Nek pengen ngerasakne sholat nikmat khusyuk niku kan kudu mbayangne paling boten milah iki fardu iki sunah sing tak lakoni piye niku biasane saged. Tapi nek boten kenceng niku malah bledru. Sing fardu dianggap sunah, sing sunah dianggap fardu. Sing penak piye? Ya wis teng atine niku wis ora sah duwe no iki fardu iki sunah. Sing penting sing tak lakoni iki fardu pun. Niku lek cara arep salat ngrasakne salat. Contoh malih, makane sering kula iki matur. Kula niku nek kados maos tahlil niku ya la ilaha illallah niku riyen tapi lek sakniki mboten kula sering error nek suwi-suwi pokoke la ilaha illallah niku sering error teng utek niku sering error. Makane bapak kula riyen iki carane nambani kula nalika wis rada mendem ngoten niku sing penting awakmu lek wiridan karo dolanan. Niku tak praktekne dugi sakniki. Nggih, nyun sewu mengke kok umpama nalika enten undangan dikir bidak kula iki kalih dolanan. Mbuh tangane, mbuh sikile. Nggih kula ndamel njaga ngoten niku. Kula riyen tau error urusan
Ngoten-ngoten niku. Ora kontrol cara barat bahasane. Carane ternyata kalih dolanan. Nek teng salat masalah was-was. Niku enten penyakit was-was wonten salat niku. Kadang takbir tok niku ora dadi-dadi. Allahu Akbar ngoten wis ora sih. Allahu Akbar. Niku carane salah setunggale mboten tek mikir. Pokoke iki salat fardu Allahu Akbar dadi. Pun Qala Ibnu Hajar lau qasada ruknan bisarti an aksahu lam yadurra walau min ghairi amin li fi luzumil ityani bihima wa ilanan niyah fi sholati bunyatil ibtida alal yakini. Nurutipun Syekh Ibnu Hajar Asqalani menawi tiyang sing salat niku menyengaja rukun sebagai syarat utawa sewalike. Dadi rukun dadekne syarat, syarat dadekne salat. Nek niku salate tetep sah. Sing penting mboten antara fardu karo sunah. Nek niki syarat karo rukun. Rukun iki nek salat. Rukun salat niku enek 19, lek syarat salat niku enek 12. Nek niku kuwalik niku salate tetep sah senajan niku sing nglakoni tiyang sing ami, wong sing ora ngerti. Krana napa rukun kalih syarat salat niku padha-padha wajibe untuk dilaksanakan. Walau ulima anasul af'al afqal muftahid bi takbir muftahidun. Apabila musolli niku mengetahui secara global secara umum salat niku perbuatan-perbuatan utawa ucapan-ucapan yang dimulai kalian takbir, diakhiri kalian salam. Maka boleh bagi si musolli angsal dumateng kula jenengan niku nglaksanakan salat. Niki sing paling simpel. Pokoke jenenge salat niku diawali kalih takbir, diakhiri kalian salam. Pun niku tok jane. Mengkilek pengen rodok munggah, ternyata wayah niat niku kudu nek pengen rodok statuse munggah nalika niat salat usolli fardhu salat napa maghrib umpama. Kalian niku kudu bareng takbir. Lek bareng niat takbir niku kudu bareng. Nalika melaksanakan niat kalih takbir niku paling boten awake dhewe iso mbayangne salat kuwi piye. Lah niku rada munggah. Kan enten 3 tingkatane tiyang khusyuk. Lek wonten niku teng Safinatun Kasifatus saja niku. Niku wis wangel niat takbir terus mbayangne salat kuwi piye. Niku wis pol-polan nek teng utek niku lek jenengan teng pikiran nek kula jenengan niku praktek tenan, Pak. Niku kuwesel. Tapi selagi niku pun terbiasa nggih sekeca. Jadi jenengan bayangne dhewe niat usolli fardhu niat itu teng jero ati. Usolli fardhu maghribi umpama kalih Allahu Akbar. Kalih angen-angen utawa bayangne takbir niku dhewe. Gusti Allah sing Maha Gedhe niku wis kuwesel. Sing paling penak nggih kados niki, pokoke jenenge salat diawali kali takbir diakhiri dari salam pun selesai. Dereng malih mengke sing tingkatan sing nomor 2 wayah niat karo takbir kudu bareng. Muktarinan kudu bareng. Lah niku wayah takbir kalih niat niku kula jenengan niku mbayangne sebagian salat mawon. Salat enek maca Fatihah, enek ruku, enek sujud sebagian mawon. Niku wis jos ini. Sing paling utama wayah niat bareng nih kalih takbir niku mbayangne keseluruhan salat. Nah niku pengen praktek jenengan praktek engko prak wesel rasane.
tapi penak Pak. Lah niku tapi yo ngoten niku. Balik malih wong awake dhewe iki statuse niku sik sinau, kula nggih sik sinau, sing penting salat niku diawali kalian takbir, diakhiri dengan salam pun bar. Terus al-hadi asyarah ijtinabul mubtilatis sholati al-atiyah fi jami sholati. Syarat sholat sing nomor 11 nggih punika ngedoi perkawis-perkawis sing batalne sholat di seluruh sholatipun. Mila umpami musolli ora ngerti hal-hal sing batalne sholat kecuali setelah ia selesai dari melaksanakan sholat, maka wajib baginya untuk mengulangi sholatnya. Walau lam ya'lam bitil kal mubtilati illa ba'da faraghihi minas sholati wajabat alaihi la i'adah. Jadi syarat sing nomor 11 niki kula jenengan kuwi kudu ngedoi perkawis-perkawis sing batalne sholat. Apa wae sing batalne salat kinten-kinten malam setu paling mengki. Falau lam ya'lam bitil kal mubtilan nalika kok musolli niku ora ngerti perkawis-perkawis sing batalne salat illa ba'da faraghihi, kecuali piyambake niku selesai saking melaksanakan salat, maka wajib baginya untuk mengulangi salat niki. Kula jenengan iki ora roh apa to jane sing batalne salat. Padahal ngerti perkawis sing batalne salat niku termasuk syarat salat. Lah ngertine niku bar piyambake niku wis sampai salat. Dadi wayah salat niku kula jenengan ora ngerti, Pak. Perkawis sing batalne salat tidak ngerti. Ngertine wis bar salam, wis bar salat niku kula jenengan ki wajib baleni salat. Kula dhewe iki arep nerangne sing jlimet-jlimet iki piye ngoten jane. Niki wis rada jlimet urusan salat. Sing dik wingi-wingi niku sik penting Allahu Akbar cenduk Assalamualaikum salam selesai. Nek sakniki ayo alon-alon rada ditenanani. Ternyata kados menika urusan salat. Oh kula jenengan iki ora ngerti perkawis sing batalne salat mawon. Kok ngertine sik perkawis sing batalne salat kok bar nglakoni salat, kula jenengan wajib baleni salat. Lah kok arep baleni salat, arep budal salat niku yo. Alah. Beh kengke berarti pun assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum baik angen-angen kengke berayo batalne salat lho. Niku pun wajib balik. Kula dhewe ya lah wong salat kaya ngene. Terus napa niku na'am laumata qabla ilmi bitil kal mau marh fal marju min fadlillahi ta'ala adamu akhiru bihi fil akhirati mata. Lah wajib na'am niku iya wajib mengulang ngoten. Laumata menawi musolli utawi sing salat niku meninggal dunia, mati sakderenge piyambake niku ngerti perkawis-perkawis sing batalne salat. Harapane kursiji napa mugi-mugi Gusti Allah menika mboten nyiksa piyambake wonten akhirat. Fal marjuhu min fadlillahi ta'ala damuhadah. Ya muga-muga piyambake niku diampuni. Niku ngoten. Ora kok ujug-ujug eleh wong Gusti Allah iki maha ngapura, ujug-ujug malah Gusti Allah plak yo ngerti lho lek aku ora tek iso. Apa enak niku. Napa-napa iki nek ukurane ngoten niku wis penak. Makane nyun sewu kula ki rada benten pandangan ngeten. Contone niku enten tiyang badhe umroh. Biasane iku nggih enten sing
Cara istilah niku ndayoh. Wis nyuwun sewu badhe umroh mugi-mugi jenengan dongane mugi-mugi hasil umroh mabrurah lan satunggalane. Kula mikir simpel. Umroh niku diarani kasil berhasil, lek piyambake iku ya ngerti syarat rukune. Ora kok ning kono ndonga, lek ndonga iki sak wayah-wayah. Haji yo ngoten, muga-muga kula mengke hajine mabrur. Nggih lek niku amin, Pak. Nggih panggah diamini. Lah haji mabrur niku lak kurus setunggal syarate. Napa ngerti syarat rukune haji. Contoh mawon pun, contoh mawon senajan kula iki urung tau haji. Jenenge tawaf niku lak ping 7. Pundak niku kudu manceri Ka'bah nih lho, pundak sing ngene kudu mancer Ka'bah mubeng ping 7 ora leh geser. Enten sing tiyang niku ora kok menting niki krana niki wajib manceri Ka'bah mubeng 7, tapi apa mentingne donga. Biasane go lembaran to. Beh iki apa ning Ka'bah dongane digiyet nih lah. Ora bledru to. Maksud kula ngoten niku. Mangkane fikih niku yo penting, tasawuf nggih penting, Pak. Keranten napa fikih niku yo ngatur sing ngoten-ngoten niku. Enten ulama pilih pernah pendapat niku nek enten sak dusun niku ulama niku ulama ahli tasawuf niku rata-rata mesti bledru. Keranten menapa oleh ulama ahli tasawuf niku kadang lek tak karuan lek tasawuf tenan pun lek macak tasawuf. Mbah muga-muga niki ngeten, mbah muga niki ngeten, mbah niku nggih sae krana ya donga. Tapi aturan undang-undang fikih ora dienggo blas. Kula wauke salatke ngentut lho wayah duhur niku. Kek sakniki pun ngasar pripun, Mbah? Krana tasawufe kenemenen jawabe, nggih mboten napa-napa mugi Gusti Allah paring ngapura. Yes. Lah kudune jawabe nggih mboten napa-napa, Mbah, tapi jenengan wajib ngodoi. Ngoten niku maksud kula rada beda. Yes duka ngene. Kados haji ngoten niku. Kula iki dereng nate puasa. Ramadan niku dereng nate poso. Jam 5 niku dadi maghrib kurang seprapat jam kula ngombe niku pripun, Mbah? Ya ora apa-apa wong terai urung kulino. Lah urusane kulino karo hukum kan ya ora enten. Pokoke lek wis balik ya wajib poso. Nek ora poso senajan kurang seprapat jam berarti wajib qada. Ora kok muga-muga Gusti Allah ngapura krana urung kulino poso. Dadi ku maksudku. Pun asani asyarah ma'rifatu kaifiyatiha bi ayya'rifa a'malah. Syarat-syarat sing nomor 12 nggih punika bi ayya'rifa a'malah, ngerti kaifiyah salat. Aqwalan wa af'alan wa tartibaha kama ya'ti fa ma'nal kaifiyah ya sifatu hasilah min tarkibil arkan. Jadi syarat salat sing nomor 12 menika ngerti salat kuwi piye, bacaane apa, akwale apa, ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan wonten salat serta kalih tertibe rukun-rukun salat niku wau. Jadi bacaane nek bar lek takbiratul ihram Allahu akbar, bare ini sing wajib contone bacaane Fatihah, rukune rukuk, sujud, i'tidal, tumakninah. Lah ngoten niku Mas. Kudu ngerti kaifiyah dia. Tiang enten tiang ora ngerti carane salat. Carane salat ki ora ngerti. Wis pokoke salat maghrib ping 3 pokoke Allahu Akbar. Bar Allahu Akbar ya arep nyapo. Bingung akhirnya. Karwan nek jamaah, lek mboten. Mangkane sing nomor 12 menika kudu ngerti piye tata carane
salat. Nah niku napa summa hadis syurutil isna asyara wa furdul ghusi wa furdul wudu'i. Kemudian syarat-syarat salat sing berjumlah 12 menika kalian fardune mandi Sabtu menika. Anu wudu niku dipun napa niku istilahnya dirangkum ngoten. Lah rangkumane ngeten. Siji 12 kula baleni keng nomor setunggal syarate salat niku suci barang sing digawa musoli Pak Bu, sing digawa salat iku kudu suci barangi utawa perkawis sing nempel barang menika, contoh songkok, klambi, sajadah lan sak pitunggalane. Sing nomor loro syarate salat suci anggota tubuh saking dua hadas. Nggih punika hadas cilik, hadas gede. Hadas cilik ngene nggih kados BAB, pipis, nguyuh, lek hadas besar nggih punika junub. Sing nomor telu syarate salat niku pun masuk wektune salat. Iki ke jam 12 urung wektu zuhur. Niku kok salat ya otomatis dereng ngertos. Tapi lek azan niku benten. Azan niku kan sak wanci-wanci. Ya, azan niku sanes napa wektu salat. Umpami salat zuhur niku jam 12 tet. Adzane niku jam 12 kurang sak menit. Niku ya ora apa-apa krana wayah adzan. Niku kira-kira sampai adzan wis manjing salat zuhur. Terus sing nomor sekawan syarate salat nutup aurat baina surah wa rubah. Nek lanang kula jenengan jaler antarane udel kalih dengkul, lek setri seluruh badan kecuali wajah dan telapak tangan. Nomor gangsal menghadap ke kiblat. Ngadep kiblat ki pokoke kiblat niku ngulon ya wis ngulon ngoten mawon. Ora usah menceng ngalor, ora usah menceng ngidul, karena keranten bahasan ini liwat sili kiblat, arah-arah kiblat. Nek menceng niku sekirane mencene ngikur didik paribasan sak tabok niku sik ora masalah. Kadang menceng niku nemenen. Mau menceng ngalor niku urusane kalih soft. Nek cara Darul Mutakin masjid niki nek imame niku terlalu menceng mesti sop paling utara putri niku sejajar kalih imam niku pun kula ukur. Lah Munir niku Kang Munir niku kan yo belajar falak niku tahu ngukur kiblat masjid Darul Mutakin. Niku yo muenceng niku kiblate. Jane, tapi kan kula ora tau omong wis ben. Wis kadung suwi, Pak. Tur nek fikih niku penting wajil kiblat, arah kiblat. Duka alate Munir sing kliru apa mbiyen lek nggawe imaman rada kurang menceng, kira-kira alate Munir sing kliru ngoten mawon. Ya kula mesti sing tak kalahne alate, Pak. Ora mungkin bangunane kula kalahne. Keranten wong bangunan niku wonge ya iso menceng karo iso ngidul. Terus sing nomor 6 syarat salate musoli kudu Islam. Nomor 7 kedah berakal. Nomor 8 musoli utawi tiyang sing salat nggih menika kudu suci saking haid kalih nifas. Nomor 9 syarat salate meyakini salat fardu menika sebagai fardu. Salat fardu ki terencen fardu ngoten. Sing nomor 10 mboten meyakini rukun salat menika sunnah. Sing nomor 11 menghindari hal sing membatalkan salat. Kados wau membatalkan salat niku contone ngomong sahuruf sing memahamkan utawa golek slilit wayah salat niku. Ubah ping 3 tak bintangane termasuk sing membatal. Sing nomor 12 nggih punika mengetahui utawa ngerti carane salat.
niku termasuk syarat-syarat salat. Lah rukun wudu, keranten rukun wudu niku termasuk napa niku sing sempalan utawa farun wonten awal wau. Cara rukun wudu kula jenengan ya kudu ngerti. Contoh cara kasarane siji niat, loro basuh wajah, telu basuh tangan sampai siku-siku, papat ngusap sebagian kepala, nomor 5 basuh kedua kaki sampai polok 6 tertib. Terus rukune mandi namung loro, setunggal niat kalih membasuh sebagian tubuh yang wajib dibasuh. Nomor loro meratakan air ke seluruh tubuh. Balik malih perkawis sing batalne wudu, siji keluar sesuatu saking kubul utawa dubur, mbuh ngentut mbuh ora. Terus demok kubul dalan ngarep dalan mburi niku, ndamel telapak tangan niku batesane napa niki sing putih-putih ini pokoke. Niku kok demok berarti batal. Sing nomor 3 sing batalne wudu demok apa bersentuhane kulit te wong lanang kalih perempuan sing boten mahram sing wis gedhi. Demok wadon liya contoh bojone niku malah batalne. Sing nomor 4 ilange sifat jaiz. Oh sifat tamyiz. Berarti wis napa niku nyang ngarep gedhi arep balik ngoten lho. Niku ya iso batalne wudu. Pun setengah 10. Rumah sekolah niku kok gowelis nggih. Ngisake niku setengah 8, mulaine jam 8. Kula wau ki bar maghrib tilemak. Sediluk ritek jan lega ngoten. Masalahe awak niku njiyarem ke adem panas. Pun monggo menawi wonten ingkang badhe tanglet masalah syarat sah. Napa niku salat.